Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atada ma fi ilmi Allahi sholata nyacat ojo ngino ajarane wali songo werno werno pikir tahlil kirim tungo lakonono moco di lelekno manakikan lan yasinan di amalno istighosa lan wiridan di terusno ditinggal no gone ngaji kitab kuning temenono wali songo wis nyoto kundang kaloko wali bini ono ing tanah Jawa karo mae nyoto bisa dirasakno mulo akeh wong ziarah saben dino pancen nyoto wicaksono anggone podo anyiarno agomo kanthi reko toyo kan maneka warna fatwane gampang ditompo ono carane dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga ora kroso tuntunan agomo bisa diamalno wis kabu
Bidawami mulkillahi.